Nah, Jaka Tarub niku gaweane nulup golek manuk. Oh, nggih, nggih. Golek manuk. Janipun mriki menika alas mboten kenging sasak tiyang. Critanipun imet-imetipun lelembute disisihke teng Jenar. Teng Syekh Siti Jenar. Mriki niki wonten wong mlebu mati, mlebu gering. Ning nek Jaka Tarub mlebu ora. Ning wonten sendang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Mitra DMTV. Desa Taruban yang berlokasi di Sentolo Kulon Progo sekitar 23 km di barat laut Yogyakarta masih merawat legenda sebagai pesan leluhur. Terdapatnya makam yang diyakini masyarakat setempat sebagai makam Jaka Tarub dan Nawang Wulan serta toponim desa ini yang sangat erat berkaitan dengan kisah legenda Jaka Tarub. Masyarakat Jawa memang akrab dengan legenda tutur Jaka Tarub dan Dewi Nawang Wulan. Beberapa daerah memiliki beberapa versi namun esensi cerita yang sama. Kisah ini terekam dalam lukisan kesenian ketoprak sampai dongeng pengantar tidur. Babad Tanah Jawi juga mencatat kisah ini. Dikisahkan ada seorang pemuda yang bernama Jaka dari desa Tarub sedang berburu di hutan. Ketika sedang menunggu buruannya, dirinya melihat ada para bidadari turun dari kayangan untuk mandi. Jaka kemudian mengintip para bidadari yang sedang mandi di sendang. Dirinya terpikat dengan kecantikan para bidadari. Sembari mengendap-endap, Jaka lantas mencuri busana salah satu bidadari. Ketika para bidadari mengetahui adanya lelaki yang sedang mengintip, mereka kemudian pergi mengangkasa. Namun salah satu bidadari yang bernama Dewi Nawang Wulan tidak kuasa mengangkasa karena busananya hilang. Jaka kemudian berkata kepada Nawang Wulan apabila dirinya bersedia menjadi istrinya, busana itu akan dikembalikan. Sang Dewi terpaksa menyetujuinya. Akhirnya mereka menikah dan dikaruniai seorang anak. Jaka Tarub kemudian menjadi pemuka desa bergelar Ki Ageng Tarub dan bersahabat dengan Brawijaya, Raja Majapahit. Pada suatu hari Brawijaya mengirimkan keris pusaka Kiai Mahesa Nular supaya dirawat oleh Ki Ageng Tarub. Utusan Brawijaya yang menyampaikan keris tersebut bernama Ki Buyut Masahar dan Bondan Kejawan anak angkatnya. Ki Ageng Tarub mengetahui kalau Bondan Kejawan sebenarnya putra kandung Brawijaya. Maka pemuda itu pun diminta agar tinggal bersama di desa Tarub. Sejak saat itu Bondan Kejawan menjadi anak angkat Ki Ageng Tarub dan diganti namanya menjadi Lembu Peteng. Ketika Nawangsih tumbuh dewasa, keduanya pun dinikahkan. Setelah Jaka Tarub meninggal dunia, Lembu Peteng alias Bondan Kejawan menggantikannya sebagai Ki Ageng Tarub yang baru. Nawangsih sendiri melahirkan seorang putra yang setelah dewasa bernama Ki Getas Pandawa. Ki Ageng Getas Pandawa kemudian memiliki putra bergelar Ki Ageng Selo yang merupakan kakek buyut Panembahan Senopati, sang pendiri Kasultanan Mataram. Tentang asal-usul Jaka Tarub sendiri, menurut majalah Jayabaya tertulis bahwa Jaka Tarub sesungguhnya adalah putra dari pernikahan Syekh Maulana Maghribi Azamat Khan dengan Dewi Roso Wulan, adik Sunan Kalijaga. Sang Syekh mempunyai garis keturunan atau nasab hingga Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam. Kisah tentang Jaka Tarub dan tujuh bidadari ini masih tetap terawat dan warisan bagi warga Taruban. Mereka memuliakan pesan dari para leluhurnya ini melalui medium yang bisa diraba dan dipertahankan. Ki Ageng Tarub niku pertama wonten Majapahit. Ngadeg Majapahit anake Tarub. Niku terus diangkat dadi ngujungi Majapahit dadi Ki Ageng Tarub. Nuwuhake Tarup punika manten, mantu. Tarup niku asale saking Ki Ageng Tarup. Ageng Tarup. Sak sampunipun menika gandeng pun cara-cara Majapahit dikecak bubar iku Jaka Tarub tindak nglangke. Lajeng sedo. Namung sedanipun kirang ngertos wonten pundi. Tak kira nggih wonten mriki. Nah, basanipun wonten tak petakanipun wonten bayinipun. Wonten bayi pun rumat kalian Mbok Rondo Swego. Mbok Rondo Swego langsung ngundangi para penyo-penyo komplit badhe sepasaran bayi. Iku basanipun badhe sepasaran kan anake Ki Ageng Tarup niku ketelahipun nggih Jaka Tarub namung wonten Cindhe Laras. Nah niku yo terus sinareng sampun ageng disepasari disesekake nek iki anakku tak jenengi Jaka Tarub. Ngoten. Suware bapak biyen Ki Ageng Tarub, nah iki tak jenengi gandeng jeneng Jaka Tarub. Nah, Jaka Tarub niku gaweane nulup golek manuk. Oh, nggih. Golek manuk. Janipun mriki menika alas mboten dikenging sasak tiyang. Critanipun imet-imetipun lelembute disisihke teng Jenar. Teng Syekh Siti Jenar. Mriki niki wonten wong mlebu mati, mlebu gering. Ning nek Jaka Tarub mlebu ora. Ning wonten sendang. Sendang kagem atus widodari. Nika ingkang pun wastani Sendang Kamulyan menika nggih. Betul. Nah, wonten mriku gandeng diwanti-wanti pengen tekan sendang, kok aku tekan sendang ora mati ora urip. Kok aku weruh wong ayu. Nah, dicolong sendange. Ingkang kagem ibu sampun dicolong sendange. Menika kantun piyambak. Prasopo. Sapa sing iso nulungi aku ora nganti katon muradku, nek lanang tak aku bojo tak ladeni, nek wanita tak aku sedulur wadon. Nah iki Jaka Tarub. Iki dipatekake lajeng Jaka Tarub nderek Nawang Wulan nderek Jaka Tarub. Sinareng Jaka Tarub dieloni niku diresmekake. Diresmekake Mbok Dewi Suwega kudu nganake Tarub. Wong-wong desa kudu ndene Tarub. Dene perkara sumbangan kasarane ora karo Tarub ning kudu Tarub. Ngapan pun diresmekake. Terus wonten pun dadi bojone. Gandeng sampun ngantos peputra menika nggenipun pertanian akeh kok dadi beras gabah pari selumbung kok ora kelong kok mendina madang sego esuk sore ora entek iki apa ta sebabe. Nah, niku terus nyipta si Nawang Wulan, Mas Kamas Jaka Tarub, aja nganti tok ungkapi lek ku adang aku arep ngumbah popoke anake teng kali. Sinareng sampun rencana ngumbahi, lan iki Jaka Tarub nekat nilai jebul mung pari sewuli. Sewuli niku setunggal sawit. Nek sejodo kan mung sak lencer wing pange. Nggih. Nah niku yo terus sinareng mekaten, oh Jaka Tarub, Kang Mas Jaka Tarub. Ya mung cukup semene lek kubrayan. Aku calon bali nang asal usulku lek ijih ditampa. Ning nek anake nakal kowe gawe anjang-anjang tengah latar. Galuh. Tak wangsit apusana kae ana widodari neng dhuwur mangku kucing. Nah, sekarang ngaten nggih keleksanan saestu tekan puntone bocah saya ageng dijenengi Kidang Telangkas putune. Dadi nek ngriki do nglakokke muni apa Jaka Tarub ki Kidang Telangkas kleru. Jane Kidang Telangkas niku anak putune Ki Ageng Tarub. Di desa ini terdapat 3 tempat yang dijaga kelestariannya. Yang pertama adalah makam Joko Tarub Tawangwulan, yang kedua wit sambi yang merupakan pohon besar keramat di samping makam Jaka Tarub, dan ketiga adalah sumber air atau Sendang Kamulyan. Nah, mitra DMTV, demikian legenda tentang Jaka Tarub yang merupakan bagian warisan leluhur masyarakat Taruban Sentolo Kulon Progo Daerah Istimewa Yogyakarta yang hingga kini masih dipertahankan dengan acara budaya yang tetap lestari. Jangan lupa subscribe dan tekan tombol loncengnya agar tidak ketinggalan dengan video-video terbaru dari DMTV. Sekian dan wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.